Juli ta. Wah. Kok ngono ae jangger mali kae tadi rek. Kok tabu janggeran nang aku mancal kon ngono ta. Kok ngatasi Juli ayo. Rungokno. Torekan kelontongan kerikil anake watu. Kelepean keloyongan sing dipikir dadak wis duwe butu. Lak kala dhisik. Ri. Ayo mulai nang gunung cari. Sabari melayu wae.
pegange dipegang eman lemune ojo kecapan mundak kecakon mangan bengkuang no pinggir kali ojo pegatan penose abot ngekekno layang berebes mili sepeda ponget lampu bereko disetiri arah tangan kiwa disawang pantes gak dadi bojo bareng dirapi entek-entek celono tamanggungan padha dol soto nek lemah ledok kali berasa budal kudungan goleki bojo iku mertondo sing kurang ikhlas kula nang kali lak gogo welut areng oleh welut disope turang kulane rabi golek bojo sing nurut nek gak gelem nurut selentikno jaran prau kayu rak malang-malang prau gesek rak nang kenjeran rabi ayu rago senilan rabi sing elek towo gegeran ulo es lilin lak dawa-dawa sing paling enak teko kali boto sing wedok batin sing lanang gak dawa mumpung durung kuwe anak anggur dodol bakso cekap temanten piatur kula sae boten emborong kersa enak kayak hitungan kuno ae. Gak apa-apa sing penting kan isine. Isine ya beton. Tapi ambakno nyambut gawe ngene ae iso ngegekno omah bojo. Ade omahku tak bangun omah gedhong. Adik ngarepe pinggir embong. Ngadepe ngadep ngulon. Ngarep tak gantungi gong. Sing nabuh irunge kaya buta terong. Tapi tepak aku bangun omah iki biyen iku asale omah perkampungan biasa. Bareng aku bangun omah saiki dijembarno embonge. Saiki termasuk kelas jalane. Kelas 1A. Termasuk nomor 1. Tapi wong nyambut gawe sembarang iku pancene teko rejeki. Ana paribasane nyambut gawe direwangi udan kaudanan, panas kepanasan, tak mengenal payah, agak mengenal susah. Lho ya wis semono, sik durung oleh penggawean, durung oleh rezeki ya ana. Tapi kenyataane kancaku nyambut gawe sak kera iso nyukupi secara hidup rumah tangga. Kenyataane kancaku cak misdi. Nyambut gawe durung ana sak wulan del tuku TV. Terus kancaku cak kalih niku nyambut gawe durung ana
Rong wulan del tuku sepeda motor. Nah masih koncoku dhewe iki. Koncoku sing arane Kaca iku. Nyambut gawe durung ana sak minggu, del sabuke pedhot. Akan ngombe toa. Yes, gak maido nyambut gawe ana sing ngene ana sing ngono ngarani wong. Sing penting iki mosok kok arep-arep kanca ya. Mesti kok arep-arep kanca ae. Gak tau nang arep-arep pacar. Sing penting apel iki. Kaya arek enom ae apel. Putune wis loro ya apel. Lho, Sapa iki? Aku panas-panas rono kancane. Oh, gede kok suarane. Sing arep nang aku sing wedo iki. Mbak, badhe tindak pundi, Mbak? Kula to? Nggih. Badhe arisan. Lho? Arisan. Arisan? Nggih. Arisan apa? Panci napa? Arisan duit kok arisan. Oh, duit. Apa? Asal nomor pinten sampean? Nggih, duka ora ngerti kok. Oh, derek ngerti. Sampeyan kok ten mriki to? Nggih, ngrekaman iki. Omong ditakoni kok malah le nyaur iki werna-werna lho. Nggih, wong werna-werna kuwi kata wernane. Ning kula seneng kok ketemu kali sampean. Seneng? Nggih. Aduh. Wong kok oleh njemenakne. Kula njemenakaken nggih. Dasar wong iki. Ganteng. Sing ganteng ngene iku dereng kantenan. Dereng kantenan. Tapi nek fotone ganteng nggih. Rada manis. Manis nggih? Manis. Nggih, ngakan gula. Lho mboten ngoten, tegese iki sedep. Sedep. Turune campur bumbu. Dhuwur kira dhuwur, tendhek ora tendhek. Nek diwarke wong sing dhuwur-dhuwur nika ya ora ketok nek endhek. Nggih, nggih, bener. Nggih. Nek diwarke wong sing cendhek ora ketok nek dhuwur. Nggih, saya cablok kepalang. Wong oleh gagah. Gagah wis eno. Blengah-blengah kaya pedet. Karepe arek. Burine kaya pedet. Makane aku bengi ngipis gawe enak. Kapan sinten arane, Mbak? Nami kula? Nggih. Ani. Ani. Nggih. Lah sampean sinten? Kula. Nggih. Ki sampean gunani. Mboten kok Nggih mboten. gunane. Wong wedok kok gunane wong lanang nggih mboten. Nggih, ora ilok. Nggih. Sinten? Kula Sokrat. Oh, Mas Songkran. Kan negaran ya. Wong Sokran kok Songkran. Oh, Sokran. Nggih, Mas Sokran. Nggih. Jantenan kok. Lho, Sampeyan niku bagus tenan. waduh dilem maneh. Dilem terus kuburine geblak. Lah saestu rambuté wae brintik. Brintik asli kok. Nggih. Nggih. Nek kaya wong-wong sing rambuté lurus nggih, rambuté ora brintik ki do nyangkap salon. Nggih. Rambuté njur dikel ben brintik. Dikritingaken, Mbak. Nggih. Mergi lah kuwi lak ya tondo nek rambut brintik kuwi pancen apik. Nyatane akeh wong sing pengen rambutnya brintik, nggih to. Sampai Nika lho, dikritingaken. nggih, enten paribasane. Nggih. Kecik isi sawo. Terus. Iki sek-sek iki. Tapi mboten. Tapi kau kecil sini sawo. Nek kecil sini sawo gak apa-apa. Nek wak bedhe akeh rene lho. Iku sek aku. Nek kecil sini sawo enggak, tapi Sawo niku enak lho, sawo niku lak legi. Legi bener nggih. Buah niku klebu buah. Waduh, buah-buahan pancen nggih, Mbak. Buah. Kecik isi sawo. Sawo nggih. Rambut brintik kaya gendruwo. Gak nyono sing garing. Sangkane wak bedhe ku mangsa. Nek kondurku pun ati oleh kasah basman. Asmane duwe anake. Pada arisan ya? Nggih. Kok teraken? Tenan apa? Nggih, gonceng nggih. Sing goceng sinten? Kula gonceng sampean. Nggih lumrah iki ya wong wedok ki gonceng ngoten. Kula mboten beto sepeda. Men beto. Wis mlaku wae. Mlaku nggih. Nggih. Padang bulan. Aduh. Niki padang bulan apa? Niki lampu. Niki lampu nih. Masih padang bulan nggih mboten ketok, Mbak, wonten jero niki.
Ning mboten napa-napa nggih mlaku bareng. Mengko gak isin Oh, mlaku mboten. bareng kula. Mboten gadah bojo ya. Lah delokane kaya ngene iki lak ya wis ketara to. Ketara nek gadah bojo nggih. Lah sampean? Apa aleman kaya ngono? Nggih kula ning ngalem kok. Nek gadah bojo. Apa kersa-kersi iki? Wong niku. Omong niku mboten sak kersi sing banter mawon. Banter mboten apa nggih? Mboten napa-napa. Kan mboten gadah bojo ta. Kaya karo ora seru. Sampe ning repoti. Kalem kekalemen banter kebanteran. Kula nggih jane ngoten sik bujang. Oh nggih to. Tapi Padha. ae pun kondo-kondo wae. Nek kondo-kondo wong kin konangan. Nek konangan. Tunggu mboten napa-napa. Bujang. Engko ndak enek sing ngesiri ngaten to. Mboten. Kula mboten kusir kok. Kula nyambut gawe mboten dokar. Mboten dokar. Mboten. Eten mawon sampean panjenengan purun kali kula. Punten dina apa kula turuti. Saestu? Nggih, kesangene tunjungan pelasan niku. Nggih. Tahun rebuan. Sampeyan deloki kabeh. Sampeyan pilih, Bun. Milih-milih. Nggih, sampeyan Mang milih. tukokke. Nun, Mang tukokke. milih tok. Oh, kok milih tok ya akeh. Nggih sampeyan tumbale. pilih, tapi pun sing larang-larang sing murah mawon. Sampeyan tegi dom bundel. Peniti. Kok dom bundel niku nggih ngedomi sampean niku napa? Kaitane dom bundel. Terus silak dukono kalung. Oh, nggih. Kalung sampeyan coplok mawon. Ciliken. Oh, keciliken nggih. Ciliken niku sak monten. Sampeyan coplok gawaken kula. Kula dole. Lho. Tak kira ki nek arep ditukokke sing luwih gedhe. Ha nggih, kula dol kula urupaken sing gedhe. Oh. Tapi nek oleh arisan. Oh. Arisan duit sampean nek medal kok tugas. Lah kok dhuwit kula wis jenenge lak ya ming nukokke. Aduh ngalem ya, Rek. Tapi nek ketok wedok ngalem ini ngantuk. Kok ngantuk ki. Wah, gayeng ya, Rek. Pak, Wenenge atiku. Wah, iki lho, Pak. Pak. Glebok kowe. Ngono gaweanmu. Wah, kepedhuk cakil. Iya, Napa, Pak? gak tau mangan. Nate Pak wong mangan kok mboten nate. Nek wong iki arep arisan kok glembuk. Karo sakmene keciliken. Ajenge kula gedhe. Arep gedhekno terus dipodol kok pangan ngono. Lho kula tumbasaken malih. Tumbaske ki apamu? Niki pojok. Apamu? Pak, Apamu? wodo pe metu karo. Pak, iki lho Pak, aku mau dikutuk. Bapak kowe yo ngadeni. Angge gladi. Pringisan. Pringisan pada anak sapa? Wis. Duh. Aku nene dhewe bojoku ki. Lho, bojo sampean? Aja ngawur. Lho, Lho kok. sakno Aku anak. tanggep tontonan kok lho. Sakno anak. Anak. Lah kok tuwane nemen. Titenono. Nggih, nggih. Kenapa si lanang tuwa kok sing wedok Nom. ayu nom? Nggih. Si lanang sugih. Oh, sugih. Lho, montorke Sapa papat. sugih? Montore papat nggih, Mbak. Papat montorku. Sing endi to, Pak? Lah Montor sing to, Pak? saumbah bendina. Lho, bagian ngumbah montor. Nggih papat ae montore jaga. Lho, lah ya tapi papat ya, Nduk ya. Lho papat ngeten pun ngeten tak. Ayo. Oh, iki direkam ya mboten ketok. Lho, kowe ku wis dadi duwe. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki bojo sampean. Nggih, Pak. Seru kok. Nggih, nek bojo sampean nggih sepunten sing kathah. Ayo seru. Roh. Lho, wis seru. Semerap. Aku mejane ya wis kandha lho, Pak. Ning aku dijarak ki karo ki. Nggih. Jane pun kandha ya dadi bojo. Kowe dijarat karo iki. Nggih. Terus nyapa kowe kok manggon ning kene Lah kok? ribet ae. Lah nek gak gelem lak nyengkek. Lah aku ya mesake Pak timbang ra nek kancane tak kancani. Oh iya, Nduk. Mboten napa-napa kok. Nah, anu radenono pisan to. Nggih, mangan Gak diladeni. apa-apa aku gak apa. Ngombe diladeni mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Aki. Guyono. Saiki. Guyono anak ping tugel gulune kowe. Kok ngono kok terus ngancam ki yo. Wong warane mboten kenal nggih, mboten napa-napa sih, Pak. Kapan kapan gak Aku ya ini ki lho ngantemi wong ya ini. tapi ngantome nggih mboten loro, Pak. Dene niki bojo sampean nggih, sampean sukani tulisan. Wis duwe bojo. Oh dikek teneng. Ben melet ya. Mboten ngoten, lha kula mboten sempat enggak ada bojo. Kowe takoni piye? Kula keluar takon ngeten. Sampeyan mboten ada. Aku gak takon kowe. Iya, aku takon piye? Ditakoni ngene, Pak. Lah sampean niku napa ampun ndek bojo? aku- Lah delokane lak nggih ketara. Ketara. Muni ngono, Pak. Mergo kuwi pucet mesti ndek bojo. Iku
pucak kowe kok titen tak pucak. Lah niki ngaten jero mboten ero. Kok ora ora piye? Lah mboten ero pucet gawe mboten ero. Angge titen nang pucet ndek bojo. Oh ngoten nggih. Ning ora kok, Pak. Piye? Malah dikira aku kira ndek bojo. Ah ngoten. Dikira mboten ada bojo. Dadi kene ngero. Nggih kula sing ngira. Mboten ada bojo. Ora paham kok nyawang wong. Ngero ta kowe. Ngero kowe. Dikira bojo. Ngero ta. Lah ya ngero. Nyira. Oh ngero. Tadi kok ngero kowe. Ngira. Lah tujuan sampean apa? Lha kok tujuan? Sampeyan apa? Aku ki golek bojoku. Lah kok sampean golek minggat ta? Ora minggat. Lah Ning blojo. pasar suwe arep arisan kok ora mulai-mulai. Kok begal ya? Aku lho mboten bajak kok begal. Ketara rambutmu kuwi. Ha iki cicikane, Nduk. Piye ta, Angger Pak? rambut ngadeg nek mlaku rambute iki. Arep mlaku. Sing mlaku niku wonge, Pak. Oh, tutuk rambute. Boten. Iki bojo sampean temen. Heeh. Nggih. Wis aja dipinjul lho, Kak. Nggih kula niki takon. Ha iya. Bojo sampean. Heeh. Sik dadi. Nggih, dadi. Kula nggih nggih mboten napa-napa dadiaken pun nanti pegatan, Pak. Tapi sepisan dadi selawase. Lho, ora aku arep megat iki ora tekan atiku. Nggih. Kok potongane sing angel. Potongane ayu lho kelek lanangan, Pak. Nggih eman megate. Iya ta, Pak. Sorry, Pak, sorry. Iya. Kelek lanangan. Dadi aku kelek iki. Ha iya, tegese iki ora Lah yo kowe tak tapuk kene lah yo. Ah nyatane yo Aku ngono, bojomu. Pak. Wis senajan elek, Mbak, kon niku darani bojo. Nggih. Kancan-kancan. Sampeyan kudu nurut. Kenekan kene penasihat. Ah, sampeyan kudu kayak penasehat. Nggih. Niku penasehat. Nerangan. Yo saiki ayo bali ayo. Ayo mari wis. Sida ta Pak iki? Ayo. Sida. Yo anu awak dhewe arep lamar arisan. Kok arisan? Ayo balik aku sih. Kok ngerti kon. Lho kok melu arep bali. Lah nggih welek karo bapak iki ngan bojone. Ayo. Bapak ayo. Yo yo sol. Ibu, iki nyeluk ibu mak. Yo. Mami. Iya lah Yo tolong. Kok cukup berak iya. Ya ibu lah. Yo ibu pantes. Njang aku Rama. Jok lo saiki wis ada Surabaya nyeluk iki bapak, nek nyeluk iki mak. Boleh sapi bengah. Mak, wah, Mak. ibu kok apa? Ibu. Lah iki Romo kan. Rama. Tahu diutus nang ngalang kolak tahu diobong ae. Kayak ditu kayak wayang wong. Oh iya. Itu. Kak iki bapak ndai. Kan wis suwe ambek bapak. Pak, iki kancaku, Pak. Kancamu kurang ajar iki. Lah ibumu dijarat. Penerus jenenge. Wis. Soker. Heeh. Soker ya. Kok sokran. Kok pinter sing wedok sing lanang. Sok. Bapakmu jenenge sapa? Iki Santolowo. Wah, tak kurang jeneng kok gak jeneng ngono. Sopo sih? Mugi riwayat. Timbangane Santolowo lak wali Santo Codot. Kok jajak golek gawe mangan sawu kae ngawur. Iki mang ngomong apa? Ini lho tak kandhani. Ibu iki mang makmu ya. Makmu ki mang kesasar kok. Ibu kok. Ibu-ibuku kesasar. Ah, tak tolong ngono lho. Iya. Nah, iki mang nang pasar jan melu arisan. Terus mbok kelangkan kaya timi mang mumet ae nang ngene kene. Ora ra. Kalunge digrengik. Kalung iki lagi jaluk harus digedhekke. Wis ben cilik ora apa-apa. Lah iya. Digedhekke kok jol ora bali kalung. Lah ya masih gedhong sepuhan ngerti kok apano. Ojo kanca. Oh, meneng wangi di sini. Kapan ta, Pak? Oh, ki ora sepuhan iki. Apa? Semprot. Iki bali ae. Ah, bapak iku. Selamat dong tak gedhekno, lan aku tak kaisinen. Oh, gedhekno piro? Kakak guyon-guyon lho, aku yo guyon. Aku krungu Pak runian penek karo Ibu Mang. Heeh. Kono ati nglamar. Iya. Iku cacak wis kok taruh apa durung? Wis. Repot lho cacake. Kapan nari? Kapan sih nari? Kapan sih? Ayo ngomong kapan? Kapan sih ngomong? apa kan? Tambah kuater. Aku ki anak, ngopo aku ki Lho ngene. Wong rumah tanggane ku damel selawasi. Lah iya. Nek kapan ana sampean cacakne Kartolo nek dereng sampean tari terang-terangan. Nggih nek purune mboten purun lakoni. Sapa sampean sing lakoni? Sampean ta sing lakoni? Nggih, kawen. Sampeyan lagi. Wis jan iki.
gendeng takoni. Kon kok ngomel sih kan. Lho sakno si loyo Wis dipaedono nemen bingung lek dipaedono. Bingung. Nek ya tenan kok lho. Napa sih? Cacakmu ki urung ditari. Ya. Jarene bapakmu wis topo. Enggak manut aku to. Kaya ngono kuwi nek dikandani. Piye? Kok dono arek ditari sik. Ya lek gelem lek gak gelem kok susah. Pak. Sing tanggung jawab aku. Oh, anak kudu nurut wong tuwa. Wong tuwa. Nurut sapa lek gak nurut? Lah. Mati cacak nurut sikut. Lah, Gocek. Paman lah gak mungkin toh. Ya, nangis banget tuh nang sikut iki. Tapi Bapak harus bisa mengatasi Tanggung masalah. jawab. Kalau ada apa-apa, Saya oke. justru apa saiki bapakmu tanggung jawab. tanggung jawab. Ya ana napa wis bar jalan. Pokoknya sama budal ngawar mbak Ibu, budal lo. Maro. Tak bantu kendungo teko. Kowe nduk omah. Iya. Bu sampean tumput ngelamar bapak. Lah, arisane kula bayaraken pundi dhuwit. Wah, sing blebet lho tak bayar dhewe. Ya. Kok malah mbok pek. Hati lho. Iya, Numpak iya. dokar ya Pak, numpak dokar Pak. Ya. Tahu numpak dokar di selentik. Numpak ngarepe kursi. Oh iya, numpake keliru. Heh? Numpake keliru, numpak nang ngene mburine jaran. Lah numpak ndi? Mburine nek ngarepe. Aku numpak dokar iku isi lho. Ngawul ngarepe lak didak-idak kon niku. Kan numpak nang mburine disengkur jarane. Ngarep mbok kupinge ya apa? Numpak ndukur kon niku. Oh, dukure. Iya. Kan tekan ndi? Kan tekan ndi? Kok aku. Lah apa ngitung-ngitung kok kono beduk-beduk kan? Kon iki apa nyoba swara. Mari loro durung ki 12 loh sik iki mana. Iya, saya tahu dong setengah tahun. Tapi yo kabeh ngrasani awak wah suarane sokran masih tua. Winginane winginane bebek telu mati kabeh. Nduk mburi. Masa kon kok manuk jalak. Kon lapor. Kono tapi bebek mati tapi wedine. Iki ngene upamane cacake gelem kawin terus apa pengritamu kon nyumbang apa? Aku ya nyumbang sanane lho sing delok duwe aku. Iya wis. Kok kon ngono lho sing kawin. Iya ya. Aku kono becak kon. Aku kok eno lho. Iku duit sapa? Duit sapa? Duit ibumu arisan mana? Kok kon ate nukono becak kanca krungu duwe gawe alasan loro sing ngono. Oh, gane cacakmu ya nyumbang opo sing kene? Ya pikiran sak Saiki durunge. anu cacakmu senengane apa ngono? Lah aku seniman, lek cacake gak sepiro. Cacake lek senengane lak ngluyur ae. Oh iya disumbang anu. Apa? Sepeda pancal gak ngeluyur terus. Cek ngeluyur terus. Iya. Lah gak mandek-mandek ngawur ae. Wah, dadi sumbangan apa? Tak aturno karo bapak. Kan aku matur karo bapak. Waduh kon ngomong matur, wis matur. Kok kelinci. Lah iku wong tuwa. Ngomong ngono lho, ngono. Oh, ngomong ngablak ngono ya, ngablak. Ngomong karo bapak. Ngomong mbek bapak, tak mono lek kon kok nyumbang. Ini nanggape apa sih? Sembarang apa lek aku njaluk pendapat karo kanca. Kan ngene, ya apa upamane bal-balan? Nah, neka, bener neka. Wadah iya loh. Dede iya. Motor kandi ibu iya. Cera. Aki ngomong apa sih? Dadi apa? Munggah bal-balan ya apa ya? Waduh, bal-balan niku kudu ngringkesi kan, piring cingkir kudu ngringkesi. Nek nyewa lapangan kok. Oh, lapangan. Lapangan ndi kira-kira sing paling jembar? Tambah sari. Wah, kurang jembar. Ya apa? Anu, iku. Juanda. Juanda. Lapangan Juanda, lapangan motor mulu loh. Kok soalnya tiga bal-balan? Lah ya enak wis. Sepisan ngetan wis ambyuk kabeh mergo ambyuk ketiban kapal terbang kon niku. Oh, anu gak masuk akal kan nduwe gawe kok. Kaya desa lah. Oh, okol. Okol. Musuhe. Herder. Wah, kon musuhe. Dadi wong padha wong. Nah ya okol ya. Iya sing gak tau wayang golek aku seneng. Lek po golek kecut. Nek wayang golek gak. Kon kena wayang lah golek buah-buahan kon. Kok ngomong wong glambyar iki kan. Iya, wayang ya. Ya gampang wis. Kok gampang-gampang tok ayo. Aku sing ndelek wayang. Tabuhan teko aku. Wayang teko aku, terus teko aku. Tapi jok wayang sing blebekan iku guntingnya ya kran. Lho, lha durung dadi iku kon. Nek wis wayang golek ya. Aku sing golek wayang. Wayang teko aku wis. Iya, terus. Lah, terus teko aku, gamelan teko aku. Waduh, iya terus. Duwe kon. Kok aku sing ngekekno. Lah bojomu digadekno piye apa? Kakak payu kelemon iki. Ngomong gak karu-karuan, wis ngene dongakno kok cacak gelem. Lah bapak diterima lho. Tapi bapak lak ngene. Bapakmu gak nari gak gelem, kon wajib. Aku gak iso nari wong selendang ilang ya iki. Kon ora tari-tarian kon iki. Lah nari sing ndi? Cacakmu. Lah aku nari cacak ya gak mungkin wong bapak gak ngatasi lah. Aku mana ngental lho. Cacakmu ya gak iso menari waduh. Cacak gak karuan, gak karo tenagane kan. Kadang-kadang. Kok akan tenagane? Iku jare wong biyen kok lek anu. Iya wong biyen. Wale kok gak karo tenagane. Ngomongane wong biyen ngono. Iya. Kok gak karo tenagane mbok ndrok-ndrok kok. Iya. Ndrok iku longgo. Kok ngarani pedhot e cedhot kok. Lah iya. Wis tari lak cedhot iku. Aku rasane kudu nggo yo apa iku. Apa kok blakrakan.
Cacak wis ngene ngluyu rek. Lek bapak kadung diterima, lah terus Cacak tapi mesti gelem. Wis aku sing ngomong. Masuk bodho bapak. Cacak bener nggih. Wis aku sing ngomong wis. Temen ya. Iya kon gak sanggup bapakmu gak sanggup aku sing ngomong. Aku. Wis aku wis. Kok nek pertentangan mbak aku ya apa Aku sih? tak antem lho. Blakrak. Wis aku sing ngomongi. Tapi bapak dadi sembarangan wong. Lek atasi anak gak sing ngatasi isin, bapak ku tau dadi jagoan kon. Tau nek cempe bareng. Yalah cempe ae lho pira wene. Wong cempe cilik. Oh, wong cempe cilik tekan gak mati. Nek aku tau ngantem gajah mati. Wajah sakmono gede. Tak antem mati. Mari kok antem terus mati. Gajah mati dhisik tak antem. Iku ngono jenenge nyelawat. Mawur. Lek aku masih lelek nyecep ilmu bapak. Tahu bapak tak cecep wadah. Cecep kenapa nih? Lu enggak ilmune kan abot kan. Apa? Tahu tak coba ya. Malam kumis iki tak coba. Wah, esuk tak gawe. Tetep sikute ta? Enggak. Ya ilmune. Ono arek cilik tak belesne lho, tak gedrukno lemah mancep setengah meter kan. Kok gedrukno lemah ta lumpur? Lumpur tak salah ta? Lumpur. Nek kon ate nyecep ilmu ngono. Iya. Aku tau dicocep lho. Oh, kon duwe ilmu ta? Kon duwe ilmu. Apa kudu ilmu? Kok aku dicocep. Oh iya, sare kon keran dianggap kerane banyu kon iki ngono. Iya. Kan, boleh dedekan. Iya, boleh. Rasaku ya seneng rasaku iku. Lek gak seneng ya apa? Wong urip iki nek gak ndek anak ya uripe kopar kapiran. Masih donyane numpuk omahe gedung gak ndek anak repot. Lho bareng ndek anak situk gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Bingung rasakno aku iki. Rasaku anak lanang wedok padha ae rasaku. Nek diatur enak. Wong anak wedok dapurane koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Masak ya pinter. Wae jajan ya pinter. Bikin kue ya bisa, mestine. Sus. Tekan ndi kene? Nguras. Lho kon. Ya apa sih nek nemene kon ngono arek dewo. Kon ngono arek brewo. Wah. Kon ngono arek wedok, sakno. Apaan nek wedok? Lah para wedok kok nguras iki lho. Timbangane gak ono iwake. Lah, penghasilan. Oh, penghasilan. Iya. Mari nguras nek klopo nak ya. Lah kok ndukur mlorote cepatras kabeh kan. Oh, gak pokro ngono kok tuh. Yo opo kok Ngono iku diturut ta. Wong tuwa nuturi ngono. Lu kebacut, nguras iki wong lanang. Ngono lho. Apa kaya oleh apa? Oh, oleh ya oleh tapi gak pantes, gak umum. Aku ya pintar bendung. Oh, pintar bendung? Iya. Bendung perkara aku nih. Opo ngono iku? Meneh nyita botol pisan ngono. Tapi mangane sekolah yo gak di sekolahno terus. Lah kok di sekolahno ndablek ngono kon. Sangu nek gak sangu akeh gak gelem. Sekolah gak nutuk motel. Aja sekolah, buku larang saiki. Ngono. Jarang itu lho ngono. Goblok iki kok tak lho. Mas gak sekolah nek pinter ngatur rumah tangga gak apa-apa nak masak sing enak. Mangan kudu enak. Duwe sapa yang gak mangan enak? Iya duwe sapa ya iki? Gak ngono sing darani masak kudu pinter, nek jajan pinter. Makmu pinter biyen. Pinter apa, Pak? Ya pinter masak biyen. Masak apa? Masalah. Masak apa ya masak tanganan ada ngono niku. Model wong biyen masak enak-enak, Pak. Masih jangan-jangan asem. Nek dirasakno. Nek biyen jangan asem
asem ya kecut iku, Pak. Lah kecut apa kono aseme ngawur ae kon niku. Nek ngomong enak ya apa jangan asem ae. Lah isane sedul kayak balung-balungan lho. Balung apa? Balung omah. Ngawur ae. Ah kono masuk, gara kopi apa? Sik manggang iwak. Ngono manggangen iwak kono. Ya pakno iki kok. Buakan ngono iwak iki. Iwak diapakno ya dipanggang kok iki. Kula nuwun. Sopo ono. Monggo-monggo. Wah, ngono masih. Pak Basman. Lho, kok sampeyan nami iku lho? Lah, Sampeyan sinten? Sinten sampeyan? kula. Nggih. Kula bojone niki. Oh, niku bojo sampeyan. Nggih. Lho, kaya dompet. Kok kaya dompet? Mboten ngoten lambene lah apik nyapa. Pun dangu. Nen, Pun dangu, Pak. lho niku omah kula kok. Lho, Omah kula. oh, kula kita sing nunggu sampean iki. Oh. Iya nek sampean iki. Nek ngomong nggih sampeyan melek. Mergo mboten. Nek ngomong pun merem ngoten. Mergo niku wae teng ajeng kok wonten tulisan awas. Kok potongane besok ah. Ya aku duka, Pak. Oh, duka-duka ngomong foto siji. Nggih. Karep omah kula ngeten kok. Oh, niki griyane sampean. Nek omah ngeten niku omah kula, nek omah gedhong tingkat niku kula enten mriku, paribasan kula penghuni utawa mboten semer sampean. Oh, ngoten niku kula mung ngoten sampean serik. Oh, mboten sere, mboten cocok. Oh, syukur. Oh, syukur batuk. Lah timbang pundi wong kaya dompet lho. Oh, lha nggih. Ya, timbal baliknya apa? Oh, timbal balik. Ya, ayo tanduk ya. Ya lho, Pak. Ini ngomong nduk aku nduk. Ning anu, Pak Basman. Nika wau teng ajeng teng regol wau nggih. Kancane. Wah, omong sampean niku enten mriku lho. Tek. Nggih, gapura ngarep. Gapura. Ana apa, Nduk? Kok enten lho kok nduk. Iya cok kowe wedok kok. Jenenge Nduk ta, jenenge Nduk mboten. Pancen wedok nduk niki. Oh, wedok Nduk. Tes pundi ta sendi? Anu, nika malah enten tulisane. Nggih, nggih. Awas ada anjing galak. Apa iki? Sama kuasu. Mboten. Nah iki header lho, Nduk. Omah sebelah niku. Oh, Nggih, sebelah. sebelah. Andene tulisane kok nang kono, Mang. Nunut. Oh. Nunut nggon tulisane. Mulane kok jegak-jegok tak goleki kok ora enak. Kula sing jogok niku. Temu ora jegok yo kuwi ngawur ae. Watuk. Oh, watuk. Watuk kok grung. Wah, salah. Sing lanang potongan kaya iwak sili. Lambene api. Apa iwak sili? Iku ben tau dadi cari skoci wae. Anu kumat to. Wis sewu Mas. Mas, kok mesti gadah. Napa rek? Telas sampunan. Kok niku kledam Pak Dokter. Napa niku? Kok nuwun sewu mesti gadah sewu. Yang dijain mesti gadah. Kuping sae lho aku beden. Goblok Jalek ngoke dhisik ngono lho, Pak. Nyuwun sewu kok. Mboten amit. Monggo. Ngapunten. Monggo. Monggo amit monggo dengkulmu anjir lho. Lah iki angel iki labrane angel, Nduk. Ya ora kok angel ya. Lah kok amit-amit tak lunga to. Sampeyan kuwi sing bingungke, Pak. Iya ta, tuturan Nduk. Iki arep nyebowo, arep Oh, ngomong. dianggap aku ki danyangan. Oh, karo dadang pesok ngono. Nggih. Sampeyan keterin asma sinten? Kula Pak Sontolowo. Napane? Pak Sontolowo. Tes pundi? Kok kumat dadak iki. Nuwun sewu. Napane? Oh, lah kuwi apa? Napa? Medeni, Nduk. Yes, lho, gilap. Mula kupingku gila. Atane kupingku ono klingsine to. Waduh wong iki ya. Wong iki minta pateni dhewe wong iki. Wis. Lah kok ngrasani to? Mboten ngraosi, cuma ngomong ijen. Sinten nami sampean? Sontolowo. Oh, Sontolowo. Nggih. Oh, apa ape kak enak. Boten cepet. Sampai mambu. Nggih. Mriko layak yo, Nduk, lho. Mambu. Wah, layak mama kok moto lho. Lho kok ini, Nduk? Mambu kok. Iki omongnya Bu Nawas. Awas kan ya. Awas tenan kan ya. Selepe tak jejak gedungmu kan ya. Atuh. Ya opo rek? Potongane kaya wambak. Lah, kowe kandha kok timbang karo apa. Lah, rawuh sampe mriki wonten paribaos napa? Paribaos. Nek mboten iso basa ampun basa. Kuno niku sampean niku. Nggih.
Kok paribaos niku. Niku tembung napa niku? Oh, ten anu wonten damelipun napa? Lah, wonten perlune napa? Ah, nggih wonten perlu napa? Ngeten nggih, Pak. Nggih, nggih, Kula nggih. mriki niki badhe nglamar sampean. Yo, kamu kok iki Iya ta, Pak? nglamar takon sik kok nglamar sampean kok kek kuwi. Oh, ngawur. Lah mau piye ta, Pak? Nglamarake adik kula. Nek ngomong sing genah mripate kok benik. Mripate kok benik. Anu, ngeten nggih Pak nggih. Anjing. Ngeten iki dadine ampun iki anu sing teko. Pokoknya tambah berem kaya ngono ya. Aduh, cek temene rek. Sampeyan terus gadah anak. Lho. Napa nih? Pendidikan gadah anak. Nggih setunggal. Kula mboten rekalan kok temenan nggih. Nggih gadah anak. Nggih setunggal. Lah niki kleresan, Pak. Napa? Kula ngebun-bun incing Jawa Son. Lho metu payung nek pun. Timbangane kudahan metu payung ngoten lho Mas, nggih. Kok sampak kluncum. Wah, repot iki wong iki. Tapi mbok udan gak teles. Wong ngerong ngono. Tegese mboten tembung kula niku ngebun-bun esuk enten bun terus udan-udan sonten mboten. Lah terus pundi? Paribasane. Oh, paribasan nggih monggo. Badhe nglamar anake panjenengan. Anak kula? Nggih. Lho kok sugih kendel ambek? Kendel padha Jawane ngono. Sana wong Dayak ben. Lah nek sampean Sampeyan macan kula mboten wani. Oh, nggih nek sampean ngajeng anak kula. Nggih. Lah niki angsal sinten? Asal adik kula. Lho, Anak kula. Anak kula. Iya, anak kula, Pak. Anake niki anake bojo kula. Lah nggih, nek ngomong sing genah. Nggih, Pak. Anak kula sing bareng. Pun kesusu, botune koyo garu apa mungkin. Lah, mboten, Pak. Nggih? Lah timbang kesikut nggih nak kesusu. Oh, nggih. Dadi sampean nglamar anak kula niki. Nggih. Sampean kantukaken adik anak sampean. Anak kula. Sinten namine? Namine Sapari. Anake lali. Lho mboten mergo sing sok daftar rak niki. Oh, nggih, Sapari. Nggih sing ketengen niki. Tasik Joko. Kula tugas terus kok, Pak. Mboten nate ten griya. Dadi nopo sampean? Lho, kepunten lho. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Oh, penilik. Nggih. Penilik anu kepala sekolah nih, kantor ya. Mboten. Lah penilik apa? Nilai tegesan sing dawa-dawa niku. Atur. Wis temenan kok. Gue kesan mau Bandung. Aduh, mau babu, gua salah jadi penilik. Ya opo iki? Mboten niku biyen, sakniki mboten, sakniki Nggih, pun nggih. kecukupan. Kula sak mangke niku pun menging sapi. Sebab wong niku wong kena semonten nggih. Nggih. Biyen koyo ngoten sakniki aja ngeten ya Nggih, apa lah. dadi nyono nggih. Nek ngoten kula trami lamaran sampeyan. Nggih, Nggih. Pokoke sepuh padha sepuh, rembug rukun dadi monggo dipun ngarak. Nggih, mangke nang ngoten kula kepareng nggih. Monggo dipun tunjuk, monggo Nggih, tunjuk. napa niki tunjuk? Kirangan apa ya? Ora ana apa-apane aja Nggih. Cok, nang ngono bali ya. Monggo. Ya, sok kapan iki, Pak? Besok ding minggu. Ijab sakniki ngenteni apa? Ijab benjing atas napa? Dipersingkat apa waktune. Oh, nggih. Monggo. Bareng-bareng nggih. Wes, perkara anak apa jare aku wong tuane rene. Sing penting tak atur mburingku. Nama pusing yang ngrasakna keluarga iki. Mosok tunggal sak petarangan iso gak padha. Bapak potongane ngono, dukur kuru. Adik emak yang ngono kecentet. Kartolo ganteng kuning aku dhewe kok kelawu. Iki opo salah kaitane ta ya apa bapak? Wis repot iki. Lho, duwe. Ada nih pesut ae. Kon Dik. Ngono ngarep mah lho kesandung-sandung. Mulai gak repot ya apa? Coba tak pikir wong sak keluarga lek karo sing padha. Gak perkara iku sing penting adek. Gara-gara campurno ae. Lah apa sih peneng ngerti lho apa? Lah ya apa sing dipangane serba kurang Dik nomai. Coba iki gak keliru ta wong ana sugih kok dipangane serba kurang. Soge ini soge. Sama ya apa wong perbedaane mangane jeje. Kon iki nek gak siyak salem mo. Iya. Aku nek gak bistik mo. Emak iki nek gak sop mo, bapak iku juawut. Coba ta. Gak repot ta golekne juawut iki. Iya dikepakane juawut nyucuke kapate anu. Masalah mau bekut ta men. Bacut. Tekan dia kan. Aku goleke peno. Lah apa kon caca kon golek? Aku golek Riko.
Golek ono mriko. Golek sampean. Golek aku ta. Heeh. Apa? Ini, ya. Iki aku dikongkon ngeri-ngeri. Apa sih? Ngeri-ngeri ku apa sih? Ngeri-ngeri ku apa? Ngeri-ngeri ku istilah ngeri-ngeri ku apa? Kongkon ngempuk lho ngempuk. Lho, apa yang anu ta? Ono perlu nek aku ngono ta? Iya, dikon ngomongi penojok nguyur e. Lho, Mulia meneh. Lah aku ngluyu gak ngluyu urusanmu, takon iki cilik kon niku. Tapi bapak iku dijatuh. Oh, jatuh rasamu apa jatuh? Daerah kene disungkani wong lho, lek mergo peno ngluyur terus bapak jatuh namane. Lho Pak Mursal ngono ta? Bapak disungkani wong daerah kene. Wah, awak dhewe iki nek kurang sipil pergaulane macet pikir aku lho. Ya gak ngono delok bapak lek metu nang embung wong lak miring-miring kabeh. Miring bapak tahu gendeng. Lho gak ngono. Ya mergo peno gak tau mulih, terus nduk gerdu omong-omongan, gak gelem mulih turu-turu nok sawah-sawah iku lha apa wong sugih turu sawah. Kan aku wis golek kawero. Oh, gak mulih-mulih nek gak iso mremo. Latihan wis tak diet aku lho. Ya gak apa-apa, lek perkara belajar gak ono eleke, pengalaman iku gak ono enteke ya. Tapi ya mulia ya. Bapak iku lho ya apa Mulai pejapan sing bapak ya sik seger. Wingi ono surat budak. Terbudak. Iya, dikirimi kuping wae. Ngawur, pimpinlah anak Anda ngono. Tadi bapak saiki jungkel entuk omae. Terhitung kon mimpin isan. Lho gak, penodok lah aku wis jujur. Waduh. Jujur apa lo? Lho iya gak tau. Kan orang bengi gak mulih tekan ndi ya coba. Lha kok lak dipon arek-arek. Jujur lah ngono kok. Ya dijak ndelok sirat kono lho. Ngene lho. Lha Kono mesti dirapekno. Ya apa? Dirapekno. Dirapekno? Iya. Wah. Lah terus ya apa? Gelem ta gak? Oh, gelem ya apa sih kon niku? Bapak wis kadung nglamar diterima Lah ta? salah dhewe sembarang iku ya. Nek jang ngrabekno anak iki aku ditali dhisik. Lho kono gak gelem. Tanpa ngutawi aku ya emoh. Gak gelem. Moh. Wah. Wah, dhewe wawan. Aku mbek wong wedok wis benci kiwur-kiwur ta ono. Ada winginane ngetutno arek klambi abang iki apa? Wingi. Iya. Iku ta? Iya. Iku lak yo jalur nemen iki. Iki jalur nem kaya nurut to. Arek ayu jare. Mah, wis gak kawin. Lho, kasung digawe saiki arek. Aduh nyambut gawe kawin enak. Sinomane teko gonge teko panjake teko re. Ya salah dhewe. Cuma izin durung metu. Ya wis muga-muga gak metu. Sik gak nanggap ngono lho. Lho gak ngono iku sik jeluk kasih metu jare Pak Lurah wis nduk Pak Lurah ngono lho. Wis aja maksa aku Dik, wis. Bapak kon lakon dhewe. Lho bapak dilakoni diuyam mbek ibu. Ngawur ae. Lah terserah sih aku mau kawin kok. Bapak ini lho. Wis tak kandhani, Pak, kok aku tutno. Peduli ono bapak ono emak gak peduli. Aja ngono, kaget peno kok sekali kawan ditetep kawin win. Ngono iku apa? Ngono iku. Pak, ini orangnya, Pak. Ya, aku bahasa Indonesia iki lho, Nduk. Bandaran, Nduk. Lah iki apa? Ora mulai nganti kangen lho aku ki karo kowe. Gak apa-apa sih wong lanang iku bagus sampe sih gak mulih gak apa-apa, Pak. Lho, ibu nglayung, bapak iki lho ngenes iki lho. Aku ora ngenes. Rusak, Pak. Apa? Apa? Golek aku lho apa? Iki lho. Kandhani kok nang ki mau. Aku pikir kowe cuma nang becak. Iya pancen kesel aku. Anakku soge ngono. Ya gak apa-apa sing becake tak tebas. Hah? Wis tak tuku becake. Kok becak seluruh kae kok tebas kabeh. Iya wong anak soge. Resik kabeh. Iya. Ambil apa? Lho kowe aku tak kawin ki. Apa? Kowe. Wah, cocok omongane adik. Aku nek kalimo ya tetep emoh. Lho kok emoh piye to? Jalono, Bu. Wong omah iki kepenak besuke iki wecekno kowe iki par pijen sak teruse lak ya. Terus bandane ku lho apa, Mak? Wong kono iku. Bandane apa ya? Wong tuwa lak ya tanggung jawab ta ya. Mah. Lho bapak wis gelem kelangan sembarang kok kono gelem rabi masih kelangan sikil gelem. Lah kono Iki bangun kon. Paribasan, Pak. Paribasane sikil bapak sikil korban. Paribasane sapi didol lak kelangan titik lah gak apa-apa. Bapak kok dicok. Wah, apa kan desa aku kok jok-jok. Ngawur lho aku ki lho. Dari mangan anak wong sugih. Kan kalau kandhani. Kok iku ngelamar anak sapa? Lho, mas-masane ibu lah akeh. Akeh pancen. Mas Tamto, Mas Juari. Kok kabeh mas-masan. Iya, sing ora ini karo Mas Heri. Ngono. Wis nurut ta, Cak. Wis lek ayo aja gelem ngono lho. Gelem ya le ya. Aren di. Ayu kok. Aren di. Anake Pak Basman kae lho. Are sing teko kampungan iki. Kak Rung durung peno mbek arek ayu ta. Wah, aku niku Arek Perning kono lho Mojokerto. kon iki jomblang kon iki padha bapakmu kon niku. Kok jomblang aku ki bapakmu Pak Gede
jomblang. Padha mbek bapakmu lagi bapakne sapa? Ha iya padha mbek bapak iki. Kowe tak gedhekne kuwi ora gedhe dhewe lho kowe iki. Ya bener. Kena sing ngoni, Pak. Tapi nek sifat kono gak kenal, lha apa ditiru? Bapak disifat-sifatke. Bapak sifat kuping. Lah iya lek salah peno kang nglamar iku mengetahui aku, Pak. Aku lah anak peno sing barep ta. Aja ngedel wong tuwek iki. Lah peno didol payu piro potongane iku rusak ngono. Paling mlebu jagal iki. Jakale ora gelem. Ngawur. Kok do kurang ajar iki. Iki rembukan wis dadi, rembukan wis dadi. Rembuku wis dadi. Ini karo wong tuwa. Rembuku wis dadi karo wedake. Pokoke tetep mau gak gelem kawin wis. Tetep gak gelem, tetep iki gak gelem. Lek peno kudu gelem. Tetep gak gelem wong tetep di bojo. Monggo yo omonganmu nyerekel ae lho. Wis pokoke gak gelem aku kawin. Yo gelem. Lek nguyu mesti gelem. Oh, iya. Cek geli sih malih bareng aku mantuk ora nguyu. Gelem lho, wah gelem anak. Ya kayak ngene, aku gelem tapi tak delok di sirek. Kumat apa guyon. Yo guyu marem aku. Seneng. Heeh, ayo ta. Delapane. Ya ndelok dhisik tak delok Nek arek ayu no gelem. Mulus tanggak ngono lho. Mulus ku petik ta. Yo kang ngono nek arek iku cek perawan. Bapak wis gelek, nom-nomane paling kurang ajar bapak biyen. Wis seru arek ayu. Apa? Kurang ajar. Lho, sindelalah bapak wis seru arek wis ayu. Aku nama aku kurang ajar lho. Lho, anake Kono kakek nak remuk aku. Lho bae janda, aku mau nek janda. Ora perawan. Awan, takon ibu lho. Iya, iya, Bu. Teman ayu, tenan. Luwes. Iya, Wong iya. cacat sithik. Apa? Sikile puter. Pak, semua Pak, Pak. Ora. Ora iku dipilih sing jangkep. Iki lho fotone iki lho. Gelem kok. Endi? Lah iki lho fotone gak ono. Lah kok kayak dri. Kok rupa drijit ta. Iki lak drijine. Oh, drijine manis ya. Iya sih, Pak. iya sih. Iya. Temen ta. Gelem wis gelem. Iki sing ndi iki tanggane. Kok Kartolo iku. Fotone gak ono iki tanggane wong kono lho. Lah kenapa gak putune tangga iki? Wis ta mesti ayune wis ya. Ngono ta, Pak? Iya. Pak sepurane aku muni bapak kurang ajar mau tak baleni maneh. Gak apa-apa. Dianggap wong nom wani karo wong. Ora apa-apa, jajan gak apa-apa. Ya aja kaya ngono to. Gelong anak. Anak iki dituturi aja. Nah iya. Kesopanan lah dipake. Ya Pak, kok dianggap anak iki wani karo wong suwir lak repot ta ya. Lah terus iki apa? Ngarak-ngarake pakaian iki apa? Iki apa? Ngadate dadi kemanten iku dudu lengkap lho, Pak. Lengkap pisan. Sepatu, celana, Duit. kemeja. Sesih tok sepatu. Oh, kayak nyaduk kena ngono. Ya tapi balik. Dah, Kono tumun kemanten sepatu bal. wong tuwa kok disaduk mbok dibal. Oh, cocok ae iki. Ora wis Sepatu sing apik. Komplit. komplit pakaian mantan. Ono sepatu roda. Sepatu roda. Manten sepatu roda api. Iya sing ngiringno balapan. Kok iku. Bisa? Harus di. Karo di barang. Tapi kudu diiringno wong akeh ya. Komplit kan sak setel, pakaian jaran. Tak gawe tapi no gawe. Lho nek peno gawe-gawein. Jaga komplit. Kalau rodinekku kae lek gak gelem yo jam tembok kok kalungno kabeh. Tangan perapatan ngale. Ayo ngarep. Saya kira. Yo, kalian dhisik mulai. Ayo. Iya. Enak-enak. Nek kon nurut wong tuwa gak tak kuciwa nak temen, ya tak? Sampeyan ku gak tau bergaul mbek wong mbek Pak. Apa sih? Kok gak sing teko lho. Lho, gak butuh wong gak teko gak apa-apa. Sing penting ijabmu dasi ngono lho, ah. Lho tuwane to. Iki arek banjar kowe arek iki. Waduh ya obak celuk tuwan rek. Wis gak kok dayo situ gak kok. Nek jauh prasaku dodol martabak. Waduh ya obak celuk tuwan. Sing gak ada damel Kula nak. niki jange Nggih, manten. Kula niki anu, adikne manten. Oh, jaler. Nggih. Oh, adikne manten jaler. Nggih, jaler, manten mriko jaler. Waduh gendeng arek. Lah dia adikne manten lanang. Niki adikne mriko jaler. Nggih, nggih. Kuwatir mbek mriki jaler mriko anu lah. Oh, ngawur ah ya ta. Jadi niki anak sampean. Anak kula niki. Niki kemantene. Oh, sepi, Pak.
Nggih, drendugi. Pak jam piro Pak? Sak pegel aku. Jam 3 dalu teko nene. Kok sampeyan nggih nak teko kabeh wong ta. Iki sing ngarak wong 600, Pak. Nggih cukup napa? Kok gak cukup robo mah iki rek. Mboten cukup, Dik. Nggih sak entene. Oke, Mungkin kula susul nggih. Nggih. Sama cepet-cepaken lho. Pun kuwatir. Nggih giro kaset apa giro biasa, Mas? Giro kaset ta biasa. Nanggap tip kok niki Mas. Ngetip ya. Nggih, cek titik mangane sing Joko. Wah, murahe. Oh, nanggap tip niki, nanggap tip. Katen. Kematen teko lah. Lungguh sing tepak, sing apik. Pangane ngapulancang sing apik. Delokane sopan nak. Iya. Monggo. Waduh. Rek mikir rek. Monggo. Oh, pengiring ini iki. Mantene. Don? Mantene. Kono ngawur kan? Ayo aku takut ke mantene. Kon aku manteni. Lho kan mburi lho. Kan bapak pincin-pincin. Akeh wong bingung rupane rek. Iki kemantene Duki. Aduh, Mas Sonto. Mantene. Besan ta jumbritan. Mboten. Engko bener besan. Saking senenge ati kula. Monggo. Pundi kematen jalan. Lah niki kemantene lanang. Oh, nggih. Kula Oh, sampe pengiringe. nggih. Sekarang kula sokran. Oh, sokran nggih. Pengiring. Nggih. Apa kula duku kupan. Wah, yo ya tokno. Menawi ngaten nggih, Mas. Nggih. Monggo kemanten jaler kalau kemanten wedok ditemokaken. Oh, nggih. Le. Anu, ditemokke. Iya. Ayo, anu. Niki mantene lanang. Oh, niki ta. Nggih. Apa kok sampeyan gedokan jaran? Lho, gedhek lho. Boten. Iki ngono le. Omah mertuamu. Iki ta. Gane maratuamu. Apa, Pak? Iya, Ta. Wah, ngawur. Iki mertuae. Iya. Iya. Oh, iya. Endi kakale bojo? Kula mantene. Nah, niki napa niki? Iki, Pak. Iki. Pan ngono lho le. Iki ta. Heeh. Waduh, bener kaya apa, Pak? Cek nemene peno nyiksa batinku. Lho kok nemen piye ta? Aku lek anak wong sugih, sih. Iya. Aku arek ayu-ayu sing ngelamar antri yo gak gelem nampa. Heeh. Kok penono lek arek kaya ngene iki. Lho, Ya, kok coba kok iki seimbang ambek aku ta. lho, gedhek. Wah, nek ngene mau. Lho, ya. Yo. Gak ngono. Kemanten ono kecele bareng. Ini apa? Kau udah kemanten ono kecele bareng. Ini apa? Kan tiba dah. Sing ibas kita. Oh, kok dijejek ngono Pak. Aduh. Pak ganti manten aku. Mikir. Nah, ini jelas. Nggih. Sampai mboten tanggung tajab. Mboten tanggung jawab. Saya tanggung jawab, Pak. Nek ngeten aturane kula isin. Nggih anu nggih pun duka. Nggih. Lho niki mapane mboten jarak kula. Nggih. Lho, anu sih. Kemanten ditemokaken anakku dijerongkokaken kok. Kan le iki Taman muring-muring pun nyelentik, Pak. Boten nyelentik ngapuri. Manten wedok ya adu-adu dijurungkakno jare dijejak. Kok Iya, Nduk. niku mboten dijurungkaken mboten dijejak. Cacak niku mlayu lah niki kesenggol. Lah ya robo-robo tapi ono kecel kok ya. Mboten nyejek. Niki sing salah panjenengan niki, sing salah badak. Bapak piye bapak niki. Bapak. Cacak mboten ditari moro-moro kengken ngarak. Nah. Lah niki ya napa? Ya apa, Pak? Yo ngene lho iku ya nutup ana kuwerangane bapak karo ibu. Nang kula gedhek. Heh? Ditutupi. Nah titipi apa kok gedhek ki apa? Pak, gak terima Pak, durung-durung wis menghina kalau ngono. Lho ampun. Karo trimo gampang golek trimo. Jarine Kalimantan. niku belakang. Saiki apa, Pak? Saiki wak kowe wae. Iya apa? Kowe kuwi Apa lagi? Lho, cek sampe. Lho, iki turunane wong apik, ora turunane wong edan. Turunane Apa wong lagi apik. cek sampe? Lho, sampe piye? Sampe apa? Cek sampe ngono. Wah, bingung. Situ. Nah, Niki dah. niki kula ganti kali anak kula Lek sing ngono, lek panjenengan kula iki ya. Iya. Aku tak nang mburi sik adus-adus sik. Ya. Masih lho. Ngono. Yo. Adus sik. Lah nek ngene pun genah nggih. Berarti enten gantine. Adik nih kemanten lanang nih wau. wah niku bagus. Nggih, ya Tin yo. Saiki sing penting kok dadi kemanten. Ayo foto ngasuh. Ayo ngasuh.
seneng aku wis tau gawe wirang wong tuwa ini. Wis wong tuwa wis gak kena di pek turune maneh. Masa anak dirabekno arek koyo ngono iki lho. Coba ta. Padahal kancaku arek golongane sing wis blater-blater doleno arek desa ngene apa. Ngawur ae bapak bandane entek akeh. Wis gak mageri urusan gapit gak nyegeri dari penyakit. Tibake blonjo ya bingung masak apa iki. Waduh ketemu arek bingung. Dek. Lan apa Mas kok mesam-mesem piyambakan? Ya biasa wong lanang nek nyapa wedok kudu ngene manis dhisik ya. Ngetono kemanisan iki. Iki nek maju dia maju aja dado. Mumpun pireng kok Mas mbuki mriki? Oh, saiki ngene ya. Kan apa? Ada melok takon mamun ndi? Niku lho celak. Lae niku. Lae tertek. Jembatan. Nggih. Oh. Kok sampeyan ngomong jembatan lho? Iya iki jembatan. Kula tertek. Wis padha ae jembatan tertek padha ae. Saiki ngene, kon mang ijen ae ta? Nggih nduki blonjo. Blonjo. Nggih. Saiki kesempatan iki. Kesempatan kene melok aku. masak. Ayo melok aku. Lho masak kok melok sampean? Wis ta, ayo melok-melok lu, mlaku-mlaku run lho. Mboten lan apa kula bendina mlaku wis. Nang toko-toko kono tak tukokno perhiasan apa sing kon karepno, ya. Lan apa sampean mbasakan kula niku? Lho, gak apa-apa. Dasarku ono. Aku cinta mek kon. Cinta ono tengah jalan iku Ya. mboten lan apa? Kon pekku ya. Mboten lah. Pekku. Iya. Kaya ae. Wis ta, aku ganteng kon ayu kon seimbang. Kula ning ndek bojo kok. Wis temen wis gak percaya kan di bojo. Nek gak percaya. Malah kon cek gadis kan Saking niku. mboten kok betos surat nikahe. Ayo ta, ayo ta. Men ngayak ta? Iki lho cinta. Ayo ta, wales dilu ae, guys. Aduh, ndek Jumali. Hai. Jumali. Kon niku Ayo, gak kebian gayar ta. oh, kon niku lancang kon niku dulur enom. Wah, nek dulur Apa tuwa ya. cek apa? Ayo kon. Aduh, Dek. Ayo dengkulmu sampe. Kon niku ngantem aja nyadep Peter bentul, kan. Pene iki apa iki bojoku? Hah? Iki bojoku. Kowe cilik guyon lho ya. Pene iki pas ta. Iki lak jange dadi manten mbek peno biyen. Peno Iki. gak gelem mlayu iki kok tubruk sampe njungkir walik. Terus aku nebus wirange bapak aku dikon ganteni. Lah rek ayu ning ngene dibandani lek wis ditukokno rok koyo putri kaya kate di aku ora ngajar. Wis kan iku ngalah wae, kon iki dulur enom. Tuwa rapi dhisik sing awan enom kari. Iya. Apa sampean biyen mboten porong kali kula. Lho, lah biyen saiki aku gelem. Iku mang ya tak antem wangi ngomong. Ya apa, sampe buntuku rompal gini ya. Bapak, bapak. Apa iki? Bapak. Apa iki? Oh wis ana Iki kapan? Waduh, Kowe gawe pirang wong tuwek. ya sepurane, Pak. Sepurane. Mak sepurane, Mak ya. Sepurane lha iki do ngapa? Lah iki ngopo kok gejekan? Mari tak antem pindho. Iki lho adik lho. Tak krungu po, tunggu tak nduga ya. Buaran. Pantep iki yo. Aku meneng-meneng. Bener, bener ajar. Kok iso syukur meneng bolon ndi meneng. Bolo adikmu. Ora karo salah ta. Pak, bakal bojoku dikudo, Pak. Nah, ngono iki. Bakal bojoku ya bojoku dikudo. Iki lho bojoku Pak Pi. Boten ngerti sampean mboten porong kali kula. Iki bojo najimu. Sing tak tabari kok lho. Wis sing ora gelem kae kowe tempo ayu to. Iya. Kowe mau sing tak dadekne karo adimu kasolo. Biyen kan elek kok ayu. Ha tak dandani kok. Ya sing nek tarabine. Iki entek paku piro iki? Wis aku kok omah kok piye kok. Pak, peno ngalah. Lho, Pak aku sing ngalah. Wale, lho bojone ibu. Adik ngalah ya. Wis kowe terima-terima. Iki pancen kadung oleh adikmu, kowe wis kudu terima. Kowe ngalah. Oh iya dadi kuwi dikawin adik ya. Iya. Wis gak apa-apa Dik, kawinin Dik. Sama dikawin kok. Terus aku ya apa? Terus aku ya apa? Ya kowe aja kuwatir jane bapakmu, aku jane ibumu. Pak, Aja penunggu. kuwatir. Bapakmu ki wong blater. Kenalane ki wakeh, Ah, terus iya. anak sing ayu-ayu, Okeh. sing manis-manis. Ah. Arep milih sing kaya ngapa iso? Wah, aku nek arek sing lebih toko iki aku mau Mas. Wis ta, maturo karo bapak lho, maturo. Oh ya. Aku kawin ae. Wong kowe njaluk duwe bojo. Ya, pokoke ngluwi iki lho, bakal bojoku iki lho. Wah, nak perkara luwe ayune liwat kat. Temen. Wah, Wah, jaluk temurun. Iku jaluk aku, Pak. Cocok iki, Pak, ya. Jenenge Siji. Sapa? Jenenge Susilawati. Lah, cocok. Oleh safari ya, cocok. Kon seneng tenan? Heeh, omahe ndi omahe? Kowe Omahe ndi? omahe lho kuwi. Oh, tidak begini ya. Cedak. Ah, wis tepak ya. Nek kowe juga wirang wong tuwek lho. Gak. Kowe tresno tenan? Hisap ya. Naruh bocah gelem. Gelem. Nek bocah wis mati.